Ati serak iki jarane jan ati bumi. Kenyan gene mati kae piye to? Kok lu yo? Mak jangan apa iki? Iki badhe. Pangan apa ane badhe kok ngene ya? Jangan apa ya? Entek kabeh arek padang. Kerupuk wis gotong mana apa ya? Ya apa iki? Saya kok bersindul ini madang bae apa iki ya? Ayo jalan golek cah ning njaba. Pet. Rumah dilawo ora? Aku jare ngeleh iki ning omah jane anakmu pelasi tak anu sayupe iki jan. Ya ora duwe mau bar terus wae tak ge madang. Lah ya ini kek takonke yo entek. Wah, ya entek kabeh madang apa ya? Apa pilih wae. Kono mumpung iki ketok yo baru dan mau dene iwake tetep akeh. Ki cocok ora? Cocok iki. Kono entuk aku kei. No. Lha mamu ora jangan ora Lawu jam yang mene takon lawu anane buahe tok. ya mene rono kabeh. Jangan siji-sijine yo ora pirek yo mancing iki. Jajal kalau mancing ning wisata terapi ya lo pancing ono pangan goreng enak itu jarine nganu sapa baru den enak. Daripada tong barang wingi ning kono ya ono liline gedhi siji. Matuk iki ana lerang wis pas satu iki karo ngajak kendong kok. Ya kono dijeki ra opo gendonge. Wis taun ra mancing menawane gacer ya ra langsung dilawon ku bengi. Lah iya tapi nek oleh terapi piye? Ah tau apa gasak ge madang. Kowe rapi ae mangane. Oke siap. Ya. Wis tak makan sik, no Mas Amit. Mas ya. Oke siap. Oke siap muncul lho. Iya. Ya. Mancing mosok ora nggo pancing iki. Pancing sik. Iki pancing iki. Apik, toko sing apik galone justice. Lah. Itu. Di, yuk, pancing. Ya rame-rame gitu bahas apa kayak? Paling bahas duit ya, aku kurang bagian aku Pak. Mancingnya lah bisa. Mancing kok, jangan hati sirek, rek padang bulan kawan lagi. Ini kemulan dek, bojone enak ya, bojone uang tapi. Wah, lah kuwi carane kene golek iki mau jan kakakane wah jan kesel aku mau golek iki. Mancing ngolah jan anak. Ayo Mas, mancing iki aku jan ngolah aku pingsan ngejeki agak karo Ruri kae. Ya ayo. Mancing be aku. Suwi iki. Ben ngacor ayo mangkat. Walasane wis tak sepohke iki. Jan masuk yo alasane iki. Wek kowe kawae mesti jan gacor yo ora tau mancing sampean. Wis lho mangkat wis jam 12 iki mana. Lah cacing wis entuk urung? Bar iki golek sik iki. Tapi yo golek sithik wae paling entuk yo akeh ya paling entuk sithik. Yo. Ayo. Wis bengi tak dongani arah iki. Cara tepo iki tak sepoke bareng iki. Lah, cilik-cilik ngene iki yo menisi tok iki. Iki. Lah iki lah wadah endi iki? Iya masa aku pancing ra ono wadah. Ah, Juga sih, Bang. Ya juga sih. Ya, ya. Ya ora oke. Lah kene wadah jika mana? Ya tak gawe wis Bang. Iki. Wadah isin biskuit kelapa hijau. Wes, wadah tak jelo ya. Oh iya, kan adil ya. Nek entuk biasa to. Kayak gini bagian ini. Masih lho, Bes. Engko tak bagi pokoke gacor. Tenang kowe. Wis. Masuk kowe. Pun kang Lestari.
cilik iki panti nomor piro iki. Wah, kae. Ayo ajak anu mbak tapi cewek mau tak ajak gelem soalnya pamitan gue tapi nggih. Oh iya. Jar ngono. Hei. No, Pak. Sido pro iki. Tak ajak Mas kadang lo panti lho dulu ya. Wis gacor ya lho. Ayo makan. Wah, dengkulku mulus. Kowe tak susul tak ngisi-ngisi aku. Halah, kok alasan wae jek mancing lek lawo iki lho. Mas Fit. Udah terus tak lebokke wong kowe tak anu tanteni bakar endi. Wae Bakar main Mbak Nafis iki lho mau aku mikirnya wadah iki. Anu Mbak Nafis iki. Ngolah aku tak jek gelem. ayo wah ndak usah lebokke wong kowe tak susul rono. Piye? Kamu ya? Ya ora apa. Oh. Terus ayo calur wae. Calur kakak alasan. Ayo. Patet to doan ngolah jan aku salah. Yuk. Yuk. Mangkat. Lagi tak sai aman. Wah, Tas dulu. Alah nyeyip, jan payah tenan iki. Ora masalah. Sering getok-getok lah. Baju dulu, potong mana iki? Sampeyan iki iki. Ketok ora ya. Ya, kuburan ngono kek. Santarmu wae wah men nganu, nggo tangan. Pasang ning ndas kan penak to. Pokok men kokan. Iya ya. Sik tak pasang sik. Kiri. Tuh sama motor deh. Nah, ngono kan kepenak to. Nah, iya. Wit mau buakane jan. Golek aja lho, golek. Golek sik. Wah, iki. Kok jauh kang kurang lemah. Dari Mbah Sumidi kae. Iso nganu, mangan suket nek bengi. Wih, apa iki? Ya iki. Wah, iya iki. Tenan to? Nah to. Nek bengi cacinge metu mangane suket. Awan rawani metu paling isin jare Barojal. Sukete nek awan pangane mesti cacinge isin iki ora apa siji tapi tok iki siji tok iki. Wis, ora apa-apa. Jajal apa golek neh? Jajal golek sebelah kono aja. Kono. Ya, wis entuk akeh iki. Cacinge. Ndi kene? Ayo wis, yo. Lek mangkat. Yo. Mayan iki wis ge krono ge lawuh. Yo, nek ora entuk iwak cacinge pangan. Ya gimana? Matiin. Ya, matiin. Bocah ya-yaan lho, anake sapa jene kek? Anak ogleng jan. Ah, tenan. Wow. Suloyo kan. Ayo. Ora foto ku ya kaya iwak tenan iki. Oh. Oh ya masuk kuwi. Ayo kene. Ayo. Ya. Pancing cilik kenapa ya? Ya. Kena. Mancing niki niki memancing sempak kuwi. Tapi kok akeh iwake ra gelem mangan. Iya. Iki santai lho. Ya lah. Lah iki cacing kok ilang. Iwake kok ra nyantol iki piye iki maksude? Jane kok iki lho mau nyantol selamat wae iki yo. Dan iya tak jajalin ae. Engko nek ra entuk pindah nggon wae ya. Oke. Suloyo mancing ini kena itu sudah spot loh. Ya, ayo. Yuk. Bah itu. Udah cacing ini kena entek wae ra gelem nyantel. Sudah tak wis. Ayo. Ini kene jalan anak iwake. Apa nih kono ke? Dari palitong ini kono ta. Itu lele putih. Iya. Iya. Sebelum kedep lebih masak enak deh. Yuk. Ki, gulu iki mendrep iki. Apa ini kene apa duwe jare entuk lele putih jal kamu kok ora bas. Oh ya wis. Tak basang sik wae apa pancinge. Ya wis. Tinggal udut sik. Masuk tenan iki. Pancing wis tak japani. Muga-muga entuk ya. Oke, coba. Mas, jare mau japane. Done jal ben
Itu akeh golek dimasak ning Mbah Napis. Iya, siap. Sesep. Piye? Entuk ngolele jumbo iki. Ayo tinggal duduk sik. Apa ya? Saya Nah, iki wae aku. Nah, aku ora nggo korek. ono korek iki joinan korek. Iya. Endi koreke? Jare menyirai. Ya, ngono. Lah sampe kok iso entuk donge sik ya? Kuwi ki saka jamane mbahku mbiyen, donga ngono kuwi. Bare aku nek mancing laut tak unggahe karang we, boncos-boncos aku jan. Lah kudune kuwi nglakoni poso 7 dina 7 wengi. Kene meh ra kuat sedina lho. Wah, tapi iki tenan tau bar iki gacor ta iki. Gacor tak jamin. Kadene aku nglakoni poso kuwi pas ora kowe. Ya, kuwi dicoba sik. Jasuk tak jajal ya. Menawa sok jek ning rumpon mancing entuk kakap. Oke. Soalnya aku mancing dipameri wae aku iki itu apa kancaku itu buntal. Wah. Buntal oke opo? Mas, apa ya Mas? Jajal yuk. Ya ora tenan entuk. Nah, kali Jan gatot ra kuwi. Dungane jan manjur itu. Aduh, aku pedelet. Mana? Ora itu iki, dek mutus itu ya. Ayo. Bakar enak iki. Ayo, ora itu, iku mangani kok. Yo, Saya beli. yo. Aja beli sih, Ding. Aku lho ngitung nek dicek karo Mbak Napes wis ya. Isin aku mau ngomongnya itu gede itu kakak barang. Walah, ya wis ya. Tak tinggal udut sik. Engko kowe nek wis entuk ngomong ya. Yo, kok tak kandhani nek situ. Udah cek rawo, Mas. Waduh, bocah e cedak ora kuwi mancing kuwi. Mau ora entuk-entuk. Itu iki. Wih lah tenan iki. Lho alasan kuwi gacor tepan. Mancing lele entuk, iwak entuk, wah, apa meneh rondo. Masuk tenan iki. Ditep dua. Iya. Sopo ora nguculine? Wah, angel Mas iki, Mas. Jangan diwangi, Mas. Iya. Jalan ya. Nggih. Wah, kowe iki mancing ra jedhiak, mancing iwak ra jedhiak, ketemu ki apa? Ini ki lho. Wis, ayo beli. Ini saman. Lah rokok endi mau? Ayo juga sih. Kowe iki mancing ra jedhiak, rokok dikarekke. Buang. Kan bene Mas, sekarang yo wong cilik. Ya iki rokok sampean. Nggih, derene. Korakku ya. Iya. Biar Wah, akae gondese do Bali. lah di piye cah lho, Bro? Wah. Lah iki tok loro tok iki mosok gecah piro iki? Wah, cak enem enggak nyampe. Lah di lene sak piro ta, Dlok? Iki lho ya bukan. Dia apa cilik jane iki? Gede mau jorane dijapani Bro iki. Walah ya Allah cilik. Ah ora cuwek bakso kayaknya. Hah? Bakso? Kita mau kira-kira kira ono bakso ki. Bakso sama-sama, Mas. Sing ngenai Pak D mau saka Bandungan karaoke jare yo nyangking bakso ning saka Bantir. Wah. Matur suwun pokoke wah do malele lele cilik wis beli tak Yo ora apa-apa. Aku Terus, yo Mas, ya? kelingan mbek sing ngeleh-ngeleh mau kae yo tak ngene-ngene. Ayo bali untuk bakso mah iki lho. Alah lelene kok kayak Mbah Napis wae. Ayo. Mangan bakso penting dhewe iki. Saya anget ayo. Yo. Wah. Wis tekan iki yuk. Nggih. Mangan bakso sih dole iki ra wis do malele. Ayo.
dobel dikit mau dinteni ya. Kowe ini kan. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Piye? Untuk apa? Itu bakso iki, Mas. Ah mungkin ning tongkrongan iki pas lewate diceluki. Jelalake dikai bakso iki. Dari saka Pak D, saka Bandung bar karaoke Pak D wah. Cocote Pak D. Wes tuwek ngono kaya jedolen karaoke yang. Ya wis ngerti dhewe to, Pak Dedite akeh sawahe ning ndi-ndi ngono. Kayak ngono ta, Mas? Lah mau kan cah lori mau mancing lo. Wak endi paling untuk bakso. Kae ning ngarepe lho. Itu perjuangan loro cilik. Ya mungkin ning tongkrongan ngono cawole jebule malah tak delok iwake. Itu urut to. Yuri kayak bakso iki lho, jak anget iki lho. Ya saya bakso nek pangan, selak kali renget mau kok. Bisa, bisa. Selak ngantuk. Mau seneng ya.